siawan ya, awas, awas. Ke tengah, ke tengah, ke tengah. Iya. Sepisan ketemu. Tukar helm. Wong bagus dadi laku. Ayo masih. Goda ati rinten sayang telu. Kinarapan jiwa raga gugah rasa tumete sing kalbu. Ya. Ler ngoyahe segara datan bisa luluhke atimu. Suwengan ku ngenteni lewang nengan iku antuk jampi. Bisa terambil. Adatya ati sawiji Dompet yang diadakan nadyan abatan lakoni pemuda-pemuda olahraga balap yang turut sabda berpartisipasi pandita untuk kegiatan kita. mong sliramu dadya sisianku. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Ya, usahakan. Para siawan ya, mulai. Bapak Luwe Ibu becek perlu diketahui. nimbang perpisahan Preknanda Sulistyo. Ya. Sabar, Aja segampang janji wong manis yen amung lamis kecealu prasaja mas ora Masih ada 3 lagi pilpres ya. Ya, kita ucapkan selamat datang Tuan Dr. Aryo dari Sendang Tulungagung. Tukuling jamur Memeriahkan ing kebiartiban yang tiga. mudah-mudahan panjenengan semuanya bisa menghibur masyarakat sini dan melestarikan budaya. Aku iki prasat Basatir, Basatir. Jampi Bojo wis kang wis gadining akeh tulodo kang jaman citra uripera kosong. endi kang suci kakak bisa ndak pundi bayu Ayo, pada tindak tindak pundi Ngat. tidak wae ora numpak taksi
Belanjane kadar rati kabutan yen pura ninggal-enggal ngrencange tekan omah kula pura ngantane Ya, ke tengah, ke tengah. Ya, ditengahkan dulu, ditengahkan sini sampean awan-awan lunga blonjo ning pasar bae awan rondo bagi ora pati-pati Bapak Ari Selebo. Salaman Bapak masih ada 3 amplop untuk dopresnya. Boleh dikenakan dada langsung mendapatkan dopres dari Bapak Suli. Iya.
saka Bandung kowe aja kumalungkung perang iki kanggo kudu rong rampung bela pati Kang Mas Prabu Kumpala kang wis sedo labu ing kono segara tobat-tobat kowe wanita keparat Ayo ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa loro junggrang manut sundun gawa Amuk Jaya Brata Sing Brata bersama sound system sapa kaya jeneng Candi Sewu sewengi kudu dadi iya junggrang pamundhutmu tak turuti Ola kae Ya, masih ada 3 hari. Udang kuning lho. Usahakan kena dada ya. esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggoleki mubeng-mubeng mider anggon kok goleki ora krasa esuk awan ati wengi eman yen atiya sing nyayang kleang-kleang tak sawang mencok neng apa kekencangan tak rindhe saka kaduan sarwi ngoceh dheweke ngalih bendokan Ya, bela kae tak sawang kok aja ngede podang kuning agawe pikirku komeng laratireng tak sawang tambah manis tiba bunga yen lakon nyanding sirane Nora mokal atiku pake walian yen si podang andudur ati kepranan Nora mondo tresnaku tak saya dutra kasranane son pekat polote bandung hey oh hey oh hey oh hey oh Dina minggu sing ketengah wae, ketengah. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku tunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah kok pateni Ya, mulai. mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak ciwel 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 lala ciwel lali janjine kandhane
liyane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko jan-jane kowe ande gelagaku tansah nyopreane atiku sujono kowe kencat karo wanita liya mong klesean yen dalu ra bisa turu namung tansah mikirake sliramu wis suwe pisan lagi saiki ketemu lakake cah ayu nyedhakno aku tinggo tombo kangen waton sliramu sumandhe kembang jambe atiku kok goyang dhewe angul ati manis semayang sari lawang kuning bedane yen lagi bangkling tidak wirakane luas panggone kembang jambe arum gandane gentayangan gonku kepranan kembang jambe hatiku grauyang wae aduh yaye manis semayang sari lakon kuning sidone emas kinanggrek lancer wirakane luhur babotene kembang jambe arom kandane kentayangan padha kepranan
Ade. Hei, hei. Lirih biang muni lho. Ha ha. Nah, ojo kok usek-usek ae yo. Suarane bengok-bengok teh usek-usek. Aduh, mbokmu. Di zaman berjuang jur kelingan anak lanang Nah, iki muni. biyen tak obane yen saiki apa ngendi Satu kurang. jarene wis menang katurutan sing tiga biyen nate jadi saiki apa lali nang gunung tak cadhangi sego jagung yen maju tak silih capek Ada masih. Sok iso nyawang Iya. gunung desa Gatirejo Salaman. Bene Nora Belum bisa dapatkan dana. Belum juga bisa dapatkan podcast dari Bapak Lurah. Bisa terambil door prize-nya dari Bapak Lurah Toko, yaitu Bapak Sule. Ya, 1, 2, 3, mulai. Op. Ya, awas ya. di zaman berjuang jur kelengan anak lanang biyen tak obani Landangipun menika Bapak Ketut, ketua saking Agetiban Gajah Putih Trenggalek nggih. Menika ketuanipun Gajah Putih Trenggalek. Bapak Ketut. Ingkang saking Laskar Utuh Balawan Bapak Iwan. sing tiga biyen nate jadi nek saiki apa lali Ayo gayo bae, monggo. Ya. nang gunung Matur suwun rawuhipun Tak saking Bapak janji. Kapolres, Bapak Dasamil, Bapak Kapolres, ada Dandim, Bapak Trenggalek, Bapak Babinsa, Bapak Bimas, Desa, Riki, matur suwun rawuhipun sedanipun bersama Bapak Lurah. Cukup salaman. Oh, mae suwun. Kor bisa gunung desa Gatirejo gene ora ilang boten padha lara
Gubuk Asmara Lur. Panyuwunanipun saking Ya, lanjut. Iya. Bapak Lurah. Nggih. Gubuk Asmara penyuwunan saking Bapak Lurah. Iya iya. Ah. Siap. Iya. Oh, tukar helm, tukar helm. Ho eh. Ho eh. Ho eh. Lo. Yen lewat aku kelingan gubuk kae. Ya, Bapak Kedut, Iya. Bapak Kedut guyu Gubuk Asmara. Yo, Neng cagak bak tulisan. nggih matur suwun kirimanipun Surya Pak Bogeng. Tondo Kirim rokok Surya. Iya. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae kanggo antum tresno. Salaman. Iya. Salaman baik. Tanpa bantal, tanpa kloso. Bota-bote ke taman asmara. Gubuk kaene bapate ati besok ora bakal. Iya. Masih ada 2 amplop lagi. Gubuk kae Iya, benar langsung dengan kertas. ahwangi ati gagat rino. Ya. Satu mulai. Caketan sajroning ati datang runtut saya ora ati. Aku kowe dadi garwa marga leren neng gubuk asmara. Nggih penyuwunan Bapak Kedut kali Bapak Lurah iki, Mang. Ya. Oh ya. Amo Jaya Mrata sing Mrata. Ya, lanjut. Nggih matur suwun Bapak. Iya. Bersama Gajah Iya. Putih Trenggalek. Bersama Rantas Desa. Yo. Tumpuk tuku. Oh, tidak boleh. Ya, sorry. Rasa Minta maaf kepada kawan ya. keluyuran anggolek sing tak sayang. Satu kali peringatan. Ya. Bang. Ayo dong. Iya.
iya. Iya iya. Iya. Saking Cokro Baskoro. Kita balik kanggo saking Cokro Baskoro. Biar laga. Iya. Iya. La la la. La la la. Yo, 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 yo. Yen dipodang. Yo, yo, lo lo lo. Lo lo lo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi sholatan daimatan bidawani mukilahi topo ati iku lima perkarane Satu maca kali. Quran angen-angen samanane bidune salat wengi lakonana kaping telune wong kang salat kumpulana kabeh pate padangina ingkang luwe bengkimane bener wakmi ingkang suwe sapa bisa anglakone limo iku insyaallah Gusti Allah jagai. Seru ya. Iya, saling memukul bareng-bareng ya. Iya. Hei. Ha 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 ha. Oh. Iya. Iya. Ayo, jawara-jawaranya yang saling memukul berbarengan. Iya. Iya. Hop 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 hop. Salaman salaman.
ing istiqomah eh Ya, ayo. Salaman, salaman. Ya. Asar Persiapan. Ini ya. Ayo. Satu. kesenian tiban bersama Gajah Putih, yaitu persahabatan antar para seni tiban, seduluran, kekancan, bolo, oke? Menika moga-moga pelestarian kesenian tiban di Kabupaten Trenggalek semakin jaya, semakin gempar. Monggo Bapak Wardoyo, munggah Bapak Wardoyo. Patris, kowe serang. Wiwit biyen mula aku lah wis kandha, aku wong nista tanpa donya-donya. Joko mlarat wong tuwa mangkat kira koso. Salaman, salaman. Ya, salaman. Iki wis wajine padha dijauh